Niken ki VC aku. Lah wong aku pas Apaan? Latihan kae. Pas latihan nyapa Ya jane. mbok aja diomongne ngono kuwi aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. VC. Kaya rumangsa rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Beh, emang gue cewek apaan? Heeh. Aku delok statusmu tok wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu. Ya tok. makane lah aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbok ya pengertian, Dik, semangat apa piye ngono. Ndak dirimu pane dirimu ta sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi sing ndi? Kowe demek kowe demeki kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Lah ndi? Mbok kaya enek mak klepok klepok klepok. Aku delok, Kang. Hei. Wis rusak lan. Kawula nuwun. Kawula nuwun. Sakrawuhipun Kanjeng Rama Begawan wis Arawa wonten ing negari Lokapala mriki keparenga kula ingkang putra pun Danapati ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panembahan Begawan wis Arawa. Om Awik Nam Hastuna Masidam Sidi Sekaring Bawana Langgeng Danapati atmajane pun bapa ingkang banget ndak tresnani banget panarimane pun bapa akarya bombong birawa jroning nala ora liwat pangestune pun bapa ing ndeder penyutu manduka marang bocah Jentara Danaraja. Inggih banget anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja ora meketing wardaya miwahana arah daging kayuwanan kejaba kang saka kuwi nggir Danapati sumurupa Sudarma kaya pun bapa mono duweni kewajiban tumrap putra cacah ana telu. Sudarma kaya pun bapa, wong tuwa kaya pun bapa Wisrawa iki duweni kewajiban marang anak cacah telu sepisan. Ya kuwi asung tetenger tumrap anak ingkang wis linairake ana ing jagat raya. Ewadene ewadene kewajibaning Sudarma ingkang angka loro ya kuwi paring saking ilmu utawa kawruh kanthi srana putra kasuwitakake mring pawiyatan utawa marang dwija ingkang mumpuni. Lah dungkap ingkang angka telu. Sudarma duweni kewajiban dhaupake marang putra ingkang wis ngancik dewasa. Kalamun kewajiban teleng-telung perkara iki wis katindakake dening Sudarma, tegese wis pundhat, wis gugur kewajibaning Sudarma marang anak. Mula Danapati gandeng jeneng sira ndak wawas wis ngenyam kamukten Anyakarawati ambau denda dadi Nalendra mapan ana ing negara Lokapala. Nanging jernyatane nganti tekan ripalungguhan iki jeneng sira Danapati durung nambut silaning akrami, tegese durung ana putri ingkang minangka tetimbanganing ati jinejer dadi garwa prameswari. Mula dina sakmengko pun bapa kepengin ngrampungake kewajibaning Sudarma marang putra kanthi cara kanthi srana mala kramakake jeneng sira kelawan sawijining wanudya. Kepiye Danapati? Kira-kira apa wis ana wanita ingkang sembada manjing sajroning nala? Lho inggih Rama Panembahan. Bares kures blaka suta blak kutang terus terang. Yektosipun ingkang putra Ripalenggahan sakmangke nedheng gandrung kepaung kaliyan Atma Jendra Ngalengka. Putranipun putri Prabu Sumaliraja mboten sanes ingkang awewangi Dewi Sukesi Rama Panembahan. Pandhita Akarya wangsit bendha gombang ngajaping tawang susah ngangin ngendi nggone ong miyumang galiyeng kangkung bekasane langit jaladri isine bumbung wong wang miwang gigiring bunglu. Oh, prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu satemah padhang tetrawangan alasaning pun bapa Donopati. Pun bapa banget ngunjukake rasa syukur mring purbaning Gusti awit wis ana wanodya ingkang kuwawa manjing sajroning kalbumu. Nanging Rama Panembahan ing dinten sakmangke wonten negari Ngalengka nedheng ngawontenaken wujudipun giri swayembara. Sinten kemawon saged anjatu krami Dewi Sukeksi kalamun saged setunggal nandingi kridanipun Sang Jambu Mangli. Angka kalih saged medharaken ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Menawi babakan syarat ingkang angka setunggal kinen aduta sing balung uleting kulit lumawan tanding Sang Jambu Mangli, kula kinten ingkang putra saged angrampungi karya. Nanging Panembahan babakan syarat ingkang angka kalih ingkang kedah amedhar ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu, prasajan kemawon kula mboten sagah amujudi Rama Panembahan. Donopati, aja mopo sing dadi rasamu kulup. Dina sakmengko pun bapa bakal lumarap mring Praja Ngalengka. Pun bapa dhewe ingkang bakal ngleboni wujuding giri swayembara. Pun bapa saguh nandingi kridane si Jambu Mangli lan bapa uga saguh medharake kawruh sastra jendra. Sumpahipun bapa, sumpahe bapakmu ora nedya bali mring negara Lokapala kene kalamun durung bisa amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala minangka dadi garwa prameswarimu. Padha ngaturaken agenging panuwun Rama Panembahan, ewa semanten agenging katresnan paduka dumateng ingkang putra kula pun Donopati. Aja pegat anggonmu ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Lambarana, lambarana tekating tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga apa wae kang dadi panggantamu sembodo ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah Donopati. Semareka den prayitna sumurire eka ambalik titiyani gantayani ong Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedi ning tengahing latar bilang ana lintang Bima Sakti hing a a a a a a mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae-lae panembahan kula ngertos paduka sumengka ing panindak badhe tumuju wonten negari Ngalengka. Kyai Semar yo panjenengan ingsun bakal ngleboni wujuding giri swayembara kinarya amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala. Kyai ah inggih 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 panembahan. Ning sampeyan niku wong tuwa lho, ampun nganti nonyol-nonyol sing dadi tumindake. Awit sejatine anak sampeyan niku mboten kepengin gawe bot repote wong tuwa. Nanging ala lamun kadulu Kyai, krana ya mung panjenengan ingsun ingkang ngukir jiwa ragane Sidana pati. Dadi wis sak trepe, wis sak trepe yen to aku iki nglabuhi marang anak. Inggih panembahan. Dadi sakniki ingkang putra sampun lila menawi sampeyan sing nglamar teng negara Ngalengka. Wis Kyai, nggih, nek pancen ngaten nggih monggo-monggo kemawon. Ning kula badhe titip weling nggih. Kula badhe titip weling. Enten dolanan bocah cara kuna riyen sing sakniki pun boten do krungu. Inggih niku lelagon dayohe teka. Dayohe teka gelarna klasa, klasane bedah tambalen jadah, jadahe mambu pakakna ngasu. Lelagon sing kados mekaten niku upami disurasa niku jero lho panemban. Surasane kepriye Kyai Semar? Ngaten. Lelagon dolanan kala wau niku jejere ajeng nemoni dayoh. Ning bareng weruh jadah mambu kali karo dayohe. Sing dipikir mung jadah mambu. Lah bareng ana asu, bareng ana asu jadahe lali, sing dipikir mung asune. Niku tegese wong sing blendra-blendre kaya banyu sing tumumpang ana ing godhong sente. Mboten duwe adeg-adeg sing jejeg milik nggendhong lali. Kakang Semar yo bakale tak eling-eling kabeh apa sing dadi tak dawuh pangandikamu Kyai Semar. Nggih. Sampeyan dadi dutane anak, ajeng ngrabeke anak sampeyan. Kula ngetutne sampeyan niku minangka dadi dutane ratu lho. Dadi tindak sak pecak, tembung sak kecap, sampeyan kudu sing ati-ati panembahan. Kyai Semar yo Kyai, muga-muga muga-muga mbarengi Sintrang Samirana sak budalku tumuju mring Ngalengka nganti sak baliku mapan ana ing Lokapala tansah jinangkung kelawan purbaning zat ingkang murwing zat Kyai Semar. Sintrang Samirana teteware mangwikan guru ing parang. para raja satriya aglar gumelar blabar wonten alun-alun negari Ngalengka. Blabar kawat janget cinencang ajanging sayembara perang ingkang den adani dening Sang Senopati Ngalengka nenggih Risang Jambu Mangli. Sekaring kedaton Ngalengka Dewi Sukeksi ingkang dadya kukubane. Para raja satriya samya gumregah gagah jumangkah aning blabar waja kenteng kawat. Kuciwane kuciwane para raja narpati miwang bupati datan ana ingkang kuwagang hanandingi kadigdayane Sang Jambu Mangli. Wauta wauta kocap tanggap Prabu Sumaliraja. Jambu Mangli, Permara reh mangosomyo ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga Hemalatkung. Arisang Ganta Mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umyo samara mayanto Yayi kadange pun Kakang Yayi Jambu Mangli, sarehno atimu semelehno rasamu ambarengi bedhug tengange. Wis maewu-ewu cacahe raja narpati miwang satriya satriyaning praja ingkang padha ngleboni giri swayembara perang ing negara Ngalengka kene. Wis akeh korban-korban ing negara Ngalengka iki. Cilike lara gedene tumekaning pati ya merga saka Yayi Jambu Mangli ingkang ngadani giri swayembara perang iki. Biyuh biyuh biyuh. Yen sayembara iki ora ndok rampungi, apa ya iki engko kelakon? Apa iki engko ya kelakon ponakanmu wedok ya anakku dhewe Nini Sukeksi sakjeke urip ora bakal entuk jodoh jaragan. Lumahing bawana kurepe ngakasa ora ana kang bisa nandingi kadigdayane Yayi Jambu Mangli. Aja to ngungkuli madani kasektenmu wae ora ana. Lah yen perkara iki kedlarung-dlarung, apa ya kelakon ponakan wadon si Sukeksi bakal dadi prawan tuwek Jambu Mangli? Weladalah Koko Prabu. Koko Prabu Sumaliraja. Wewangsaning para pinisepuh sabdaning para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya punika wonten panguwasanipun Gusti ingkang akarya jagat. Menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala jodhonipun Nini Sukesi tartamtu niki mengke enggal badhe dumugi wonten ing negari Ngalengka mriki. Duh Koko Prabu, perkawis kasekten miwah kadigdayan kula tartamtu kemawon wonten saweneh jalma ingkang saged ngasoraken kekiyatanipun kula ingkang rayipun Jambu Mangli jalaran wonten tetembungan sak dhuwure langit isih ana langit. Maknanipun Maknanipun sadigdaya digdayaning tiyang punika maksih wonten ingkang hangungkuli. Pramila saking menika duh Koko Prabu, kula aturi paduka Koko Prabu Sumaliraja pitados dhateng atur kula, pitados dhateng aturipun ingkang rayi kula pun jambu mangli duh Koko Prabu. Sinukarta mrepar tantu tantune ngutama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinuladha ong ong. Waduh panemban. Monggo monggo panemban. Oh. Leng-lenging driya mangu mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kelanin lir lena tanpa kanin ong yen tantu lusa yen atantulusa mengko Sang Dyah Utama ing Kakang Panemban, Kakang Penemban Begawan wis rawa saking pertapan Deder Penyu. Sakrawuh paduka wonten negari Ngalengka mriki kula pun Sumaliraja ngaturaken pambage panakrami kunjuk Kakang Panemban Wisrawa. Iya iya Yayi, Yayi Prabu Sumaliraja. Praharja praptaning pun Kakang ing Ndeder Penyu niskala ora ana alangan sawiji apa inggih. Kejawi saking menika kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ing kalbu daya-daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi. Dene paduka sumengka pangawak bajra sigra kang mawa gita-gita-gita kang amengku gati. Prapta paduka wonten ing negari Ngalengka mriki Kakang Panemban. Yayi, praptanipun Kakang iki mung minangka dadi talang. Talang ature putraku ing negara Lokapala ya kuwi anak Prabu Danapati ingkang wasing sedya sedyaning galih nering cipta. Dina sak mengko tekaku ana negara Ngalengka kene bakal ngebun-ngebun ngesuk ngudan-ngudan sore. Nedya nglamar atmajamu putri Nini Dewi Sukeksi kanggo garwa Prameswari tumraping anak Prabu Danapati ing negari Lokapala. Weladala. Oh. Pangapunten, pangapunten. Kula pun jambu manglih ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo. Ora dimajeng anggen kula lenggah Koko Prabu. Babar pisan kula mboten badhe nilar ing reh tata krama kang sarta yuda negara. Eneng apa Jambu Mangli? Sipating Nalendra menika kedah berbudi bawa leksana. Lire berbudi tansah geganjar ngula wisuda bawa leksana tegese anetepi pangandika. Paduka ingkang sampun paring palilah dhateng Jambu Mangli. Sinten kemawon ora nyawang raja miyang para narpati mandhapipun satriya satriyaning praja. Senadyan ta wong pidak pedharaan loro saudon telu sauruban. Saged mala krama ponakan kula pun Nini Sukeksi menawi saged nglangkai bangkene Jambu Mangli. Ingkang angka kalih kedah saged medharaken wujudipun sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu. Pramila saking menika, duh Koko Prabu wis dicukupi tekan semene sayembarane. He Jambu Mangli, mboten saged Koko Prabu, mboten saged. Dinten sakmangke tetep jejeg adeg-adegipun Jambu Mangli. Sinten kemawon kedah saged ngasoraken kaprawiranipun Jambu Mangli yen to kepengin mupu putri saking negari Ngalengka. Kae iki sawangen sing nglamar kuwi Kakang Panembahan Begawan Wisrawa, pandhita ingkang linuwih. Kudune kowe bisa milah kang sarta milih Jambu Mangli. Mboten, wis Yayi Prabu wis. Saiki Yayi Prabu ora perlu kuwatir yen to pancen si Jambu Mangli tetep ngugemi wujuding giri swayembara perang iki. Begawan Wisrawa ya bakal saguh ngleboni wujuding giri swayembara iki. He Jambu Mangli, apa kowe ora ngerti kaprawiranan kadigdayaning Begawan Wisrawa? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi totoane. Nyawa kula badhe kula udhokaken kinarya netepi jejibahan kula. Weh ladalah. Kowe dikandhani malah mancasi. Wis Yayi wis. Ayo Jambu Mangli, enggal munggah blabar kawat janget cinencang. Tak turuti apa wae sing dadi kepinginanmu. Sumangga Panembahan. Mati tenan kowe Jambu Mangli. Mati tenan kowe Jambu Mangli. Wah. Hey. Alugon laguning lekas lukita linuding kidung. Kadung kadareng hamur. Hing. Cara carane wong idu ora bakal tak dilat maneh. He Begawan Wisrawa. Lugune gedhe pangemanku tumrap jeneng sira Raden Jambu Mangli. Ora susah ngeman karo aku. Kabeh wis dadi prasetyaku. Kabeh wis dadi patembayaku. Dina sakmengko katresnanku bakal tak totoi pati. Lho lho, usik-usik. Kok katresnanmu bakal ndok totoi pati? Tegese piye Jambu Mangli? Ngene Begawan Wisrawa. Bares kures bloko suta blakotang terus terang lugune anggonku ngenekake wujuding giri swayembara iki merga gedene rasa tresnaku kelawan Nini Sukeksi. Jujur wae asline ponakanku arep tak pek bojo dhewe. Wo lah iki perkarane. Suwe-suwe kok ngawur kowe Jambu Mangli. Ngawur piye? Aku lanang kono wedok. Ya to iya. Niatku iki durung ana sing ngerti kejaba mung kowe wis rawa. Mergo delo maneh kowe bakale mati dadi pakan gagak batangmu. Ayo. Ketoken kabeh aji jaya kawijayanmu. Aku ingkang bakal nguntapake nyawamu ing neraka jahanam. manjing. Pandhita akarya wangsit pindha kumbang ajam ing tawang susuh angin ngendi nggone Hanjarah kang puspita rum kasiliring samirana mrik ong sekar gadung go ngas gandanyo maweh rarasaning driya ong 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 ong. Yayi Prabu Sumali sing gedhe pangapuramu kepeksa ri palungguhan iki kadangmu enom Jambu Mangli ndak sirnakake. Mboten dados menapa Kakang Panemban, lakar sedaya kala wau ingkang dipun pikajengaken dening Yayi Jambu Mangli. Pramila sampun satrepipun menawi lelampahanipun kedah kados mekaten Kakang Panemban. Iya. Sakrampunge wis Arawa wis kelakon hanyernakake Jambu Mangli, banjur bebana apa maneh sing kudu ndak wujudi? Inggih, ingkang angka kalih nuwun inggih pamotahipun anak kula pun Nini Sukeksi, anggenipun adreng lan kenceng kepingin mangertosi wedharanipun kawruh sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Sukeksi, wa panemban wis Arawa maragage kanthi manjing ana ing sanggar pamelengan. Karben bisa wening anggone bakal ambabar ilmu suci iki mengko Sukeksi. Sumangga wa panemban anyarengi lintang ingkang alian. Daya-daya kula kepengin enggal anyecep Wedharanipun kawruh sastra jendra hayuningrat pangrwating diyu saking Jengandikawa panemban. Gajah duh mas merah Indrajit pandunungipun rikma memes ngembang bagung ong nyengkir gading renggaja aja jarweng ranu duh wong ayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyuja ing wapanemben sakmenika wapanemben sampun kula papanaken wonten ing sanggar pamujan. Sumangga kula aturi ambabar aji sastra jendra wapanemben. Nini Dewi Sukeksi sayektine tumanjane aji sastra jendra mono kudu pratitis, ora kena waton karep lan kepingin. Awit apa? Ilmu iki ilmu kang suci lan werit yen nganti kalah cipta sisip sembire luput katuranggane dudu dalan pangrwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang anggegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak marang jagat. Mula kang mangkono nini timbangen ingkang kongsi adil, saringen ingkang kanthi lembut. Aja nganti iki mengko malah sira nini getun keduwung ing tembe mburine. Krana apa? Umurmu kang maksih muda iki, umurmu kang maksih muda iki durung karuan yen kuat nampa boboting kawruh kasunyatan. Lamun datan linambaran sucining panembah lan meneping pancandriya. Panemban gandeng kula sampun mangertos bilih sastra jendra menika kedah katandukaken kanthi pratitis. Mila kula sampun samapta kanthi sesuci diri lan ngipataken hawa nafsu supados mboten kegubel dening pepenginan. Nini Sukesi, iya. Mara gage tatanen rasamu, weningna pikirmu, menepna panca indriyamu. Dina iki bakal tak wiwiti amedhar ilmu sastra jendra hayuningrat pangruwating diyu. Katang Ngawruhi kang tekane tanpa sangkan. Hong ilahing hastu namasidam bisa mursid lamun saliring dumadi kababar dadya daya kersane kang hanitahake ora ana sawiji-wiji ingkang merucut saka kudrate. Sastra jendra pangrawating diyu obor pepadang swasana pepeteng lamun wis nyarirani padang mahanani pakarti rahayu sirna sarining hambak angkara murka wedharing sastra jendra hayuning rat upama samudra kinarya mangsi akasa minangka drancang sayekti durung paja-paja yen ta bisa rampung panulise satuhu. Dan kena kinaya ngapa agung luhur sarta jembaring teba sipating sabda suci kang awewarah kasunyatan jatining sangkan paraning dumadi. Muhung bisa tinampa titah kang wis piniji kang sarta kapiji ing jagat. Purwa madya wasana sang begawan wis orawa wis medhar sastra jendra hayuning rat. Jroning alam suksma sang Dewi Meleng jatining yuwana anampi wisiking sang Wiku Debya. Amung sayekti aji sastra jendra dudu basa wantah ingkang dumling ing karna nanging wisiking Bathara Luhung ingkang kedah tinampi sarana weninging cipta kang sarta lereming panca indriya. Ing mangke wiwaraning suksma sang Dewi dereng tinarbuka. Ing mangke wiwarane Dewi Sukeksi dereng tinarbuka, dereng menep. Krana uripe Sukeksi masih kegubel kridaning hawa nafsu. Mila senadyan aji-aji wis tumanduk marandene datan rumasuk, nadyan wis winarah nanging dereng pernah malah sumu ing swasana. Sumundhul ing antariksa dayane aji sastra jendra kang sisip temah mahanani goro-goro. Jagat kalimput ing pedhut ing gegana kapyarsa swara gludhuk lir pinusus. Gelap ngampar samudra kocak ginebur gunung. Sastra jendra mahanani banjir lahar dupi tanggap tekaning siku denda. Nalika samono gya goragapan sang begawan wis rawa. Ngraita lamun tanduk salah cipta temahan kandhek ngenira wewarah aji sastra jendra. Mandhek sabdane sang Wiku Debya. Mangancur laguning angin gugur agrane ngarega guru gurnita kagiri kiri ing aduh panemben padang teterawangan raos sing manah kula dupi paduka kepareng ambuka dhateng korining kamulyan kula. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami panemben. Iya ora liwat tiba sepadha-padha. Ri palungguhan iki gandeng wis gamblang anggonku amedhar sastra jendra. Mara gageri palungguhan iki tata-tata jeneng sira Nini Sukeksi tak anti tak boyong mring Lokapala. Kinarya jatuh kramane anakku ya kuwi Sidanapati. Aduh panemban, paduka sesembahan kula donya prapting delahan. Nyuwun pangapunten menawi kula nedya kajatu krama kaliyan Kang Putra Pundanapati, kula mboten purun panemban. Lho lho. Dasarmu apa Sukeksi? Tekaku Aku mupu sayembara becik sing digelar dening Jambu Mangli. Apa dene wedharing sastra jendra iki kabeh mau wis tak wujuti. Wis sak trepe lamun ri palungguhan iki jumbuh kelawan perjanjen jeneng sira tak kanthi mapan ana negara Lokapala kinarya jatuh kramane. Putraku Danapati nyuwun pangapunten. Kula sampun sumpah. Sukeksi sampun sumpah. Kula sampun patembaya mboten ningali endhek dhuwuring derajat pangkat. Sugih miskining bondo donya. Senadyan saudon saurupan ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kuwi ambabar sastra jendra hayuning rat badhe kula suwitani panemban. Sukeksi, ing ngarep aku rak wis kandha. Sowanku iki dadi wakile anakku Danapati. Kula mboten nampa wakilan. Inggih priyayi ingkang kuwawi amedhar sastra jendra menika ingkang menang njawil sarta ngregem dumateng badan kula. Mila rik palenggahan sakmangke kawula pasrah jiwa raga dumateng paduka panemban. Inggih namung paduka panemban wis rawa ingkang wenang hangraosaken kanikmataning badan kula Dewi Sukeksi panemban. Aja mlinger kiblatmu kowe Sukeksi. Iba kaya ngapa surake jagat lamun to pakartine wis rawa nuruti apa sing dadi hawa nafsumu. Aku mengko bakal matur sarta paring katerangan apa marang wong Lokapala mligine anakku Danapati. Yen ngibarate wong ngemut gula krasa legi diuntal sak lodonge pisan. Ing kene ana tetembungan milik nggendong lali bareng ngrasake enak lan kepenak njur lali karo janjine. Kula mboten ngertos babagan menika. Nanging Sukeksi namung ngugemi sumpah sarta jati diri kula. Ewadene menawi paduka mboten kersa ngrabi dhateng kula. Prayogi kula pejah kemawon panemban. Lir sapada tumiling hanguladi puspita medem endah kang wareni. Puspita medem endah kang wareni midering taman galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis maweh gung Wauta kocap ewuh aya ing pambudi Sang Resi Wisrawa dupi midhanget aturipun Dewi Sukeksi ingkang ririh ruruh angarih arih. Mangkono tanggap ing sasmita sang ayu sigra manembah manguswapada kalajengaken amijiki ampeane Sang Resi. Ing wanci dalu Hyang Candra kaya nglingling bawana, cahyane rembulan, cahyane rembulan kang anyarengi purnama sidi nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan anyoroti badane Dewi Sukeksi. Satemah mencorong pasuryane Dewi Sukeksi kaya widodari darat. Lelewane Sang Ayu, eseme Sang Kusuma kaya bledhek kang nyamber imane Resi Wisrawa. Liringing netra, kincanging alis, prasasat ngrubuhake kabrahmanane Sang Wiku. Kedadak ana udan riwis-riwis ambabar hawa atis. Parandene saya ndadi Dewi Sukeksi nggenya mamet prana memanuhara mring Sang Resi. Saya kendel tilar ing katrapsilan. Dewi Sukeksi gya anyopot busanane setunggal mbaka setunggal. Satemah ngeglo nglegena Sang Dewi Sukeksi tanpa busana. Keder jantunge Resi Wisrawa. Brol ponang riwe kaya dineres, mandeng menteleng eman yen kedhep. Mulat endahe Sang Ayu kabuncang kapandhitane, mamprung kasutapane. Satemah ilang sipating pendhita lan putri, satemah ilang sipate guru lawan murid, anane amung priya lan wanita. Ing sepi marganing lali, Begawan Wisrawa ambruk marang pepangkone Sang Dewi Sukeksi. Candrane Sang Resi kaya kumbang ingkang brengengeng upaya dununging sari. Bawane kembang ingkang masih kudup, pramila miling-miling sang kumbang ngenyong upaya marang dununging sari. Dupi wis permana gya kaingsep-ingsep nganti tapis. Satemah marem, marem antuk jatining pemarem. Panjerite Dewi Sukesi ngraksake kenikmatan donya tanpa timbang nganti sundha langit. Ora umum pokoke.